Pindah kok jarane. Ini kene.
sini tuwek. Loh, tuwek sak kuwate goblok. Ngomong yang utara ya. Cara kaya wis apa ngono kae Mas? Wis apa profesional. Jam tayang mulak wis dhuwur. Lah aku ngancane dipatek. Iki mau kan sing enom to Le. Enom yo enom beda tenagane yo Mas. Lah umurmu kan separuhku. Aku iki koyo kuwi gak Das dah ngobtar kuwi dah. Lah piye? Ngomong aku yang ngono. Ngomongane ngono. Lah tak tahu saiki ndak kira aku ngeleles. Iya. Aku tak ngarep Pak Dira diundang rene neh. Oh iya. Setengah dhewe kejutan. Setengah kayak kejutan. Rahasiane dienggo tahun ngarep. Siap. Mbok menawa ditanggap neh. Nah ini genah Mas, mergo Mas Heri Dewi wis rasa perasaan. Piye Le? Heri, tole Heri lho. Heeh. Wingi wis omong nek ameh nanggap nenek ak dhewe apik dino iki. Aku ora ngejak kowe gak. Hah? Ora ngejak yo. Yo mutung yo Mas mau ora dijak ae. Bapak Ibu santai mau nggih mergo niki nguwasrok menangapkan panas ngoten nggih. Ya mergo tuwek. Nah. Wis enom yo tak garap kowe. Acarane masak dhewe ning kene kan mengerti apa. Ora ero le aku medhun. Sujuk dia telepon kan rene. Tekan rene iki ngono acarane bersih dusun Mas. Oh bersih dusun. Lah kok telat le? Sinten jenengan? Ora iki kudune Agustus. Selo, Suro. Lah kok telat piye? Repon. Ditelat main Mas. Piye piye? Ditelat main. Barengan. Pripun Mas? Bosok kupingmu. Jual lagi. Lho tulisane bersih dusun apa? Ning kene iki Jumat lagi. Nggih. Kuwi contone kan tradisi adat. Tradisi Jadi adat. yo iso bersih desa, bersih dusun. Ya. Yo iso dirangkep. Dadi acarane iki ya bersih desa. Ngoten nggih? Nggih. Monggo nek bersih desa enggal dipresiki mawon. Enggal enggal kondur. Dilanjut boten Pak Bu. Lanjut. Tapi ra dileren gede nggih, Pak. Oke. Ini Mas Yusuf iki ajeng materi kula katene. Ada toko Solo lho aku Mas. Apa ada toko Solo lho? Militer yo ngono le. Wis ya Mas. Iki nek tak ketemu kayak aku ra ngene iki pokoke matur nuwun. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ingkang kula hormati Bapak, Pini Sepuh, Ibu Sepuh, ingkang sampun rawuh teng mriki, kawula enem kaliyan muda, nggih matur sembahun sampun nglompak teng mriki. Nggih sakmenika kula Mas Yusuf kaliyan adik kula sing bagus dhewe. Jenengku lho. Lah kowe ngelokne aku bagus kok ya aku yo menebar pesona lho Mas. Langsung Oh langsung. what is your name? Pradentyo Putra Mahendra. Nah, Bura Mahendra di Manune. Gede mana piye? Pramila niki saking reak saking Wonogiri. Nggih, Bulu kota. Wonogiri kota Mas. Ora tau dijak yo ngene iki ya. Anggeran kan yo sika terus, besok kan gaya. Kode. Nggih saking Wonogiri kota. Wonogiri kota. Nggih Mas Heri niku putra daerah saking Glonggong. Sakmenika jamane nom-nongan niku melancong teng Wonogiri ketemu kaliyan ibu. Bu niki Bu Dewi. Bu Dewi Perkasa. Sok tau lho kowe Mas, ibu ning Bandung, Jawa Barat. Ketemu nih dhisik jaman Mas Heri iki parkir ning Matahari Solo. Lah, iki Mbak Dewi iki mesakne kok enek bocah mesakne. Rodok ragus lho bocah. Rodok lusuh ragus. Lah terus dipek karo Mbak Dewi. Diopeni. Heeh. Mas ora boleh arep ketok ya. Ora boten ini kamu gocekan. Nggih, Mas Heri sakmenika teng Wonogiri kota terus gadahan kenyataan mbok bilih mangke di dusun Glonggong wonten bersih desa badhe nekake riok saking mriku dinten iki dugi mriki sedaya niki sampun luar nggih. Allahumma. 100.000. Benar. Keluar mak luar lho ya. Wis tak welingne
Sah itu. Ayo Cong, kita di dek-deknya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.